Joko Tegar, dua dugal. Yo bro. Ayo Ki, Alenteng. Baik sebentar ya. Pasukan dekatnya digoyang bareng-bareng. Ini Firman Hujan. Iya, sama-sama. Joko pikirmu kejauhan. Pikir. Jadi pikir baraimu mas. Kepada merenggon di bawah pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Banyuwangi dudu cetak. Iki cerita arek-arek ngomelawe tepedes teman. Golek duit kanggo masa depan. Boleh duit kanggo masa depan. Rokok-rokok donat ning Kalimantan. Ayo bolong, reoke ke jantol. Ayo kemana bisa boleh. Semangat kanggo masa depan. Kenikir godhong karo. Joki pikir aku arep iyo. Mangan mangan karo. Aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Mulai arek kowe. Goyang. Pasukan Trimanugra. Ahoy, dua dugal. Asik. Cepet pikir ngombe jawa. Iya no. Aku dipikir maraimu. Kepada merenggon bawah pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Ning Banyuwangi dudu tekan. Iki cerita arek-arek ngomelawe tepedes tenan. Golek duit kanggo masa depan. Boleh duit kanggo masa depan. Ada budayawan remaja spesial. Terima kasih. Paling apa tinggal agama. Donat ning Kalimantan. Tetap semangat kanggo masa depan. Tetap semangat kanggo masa depan. Ayo le. Ayo Sol. Yo on. Yo yo Ayo Jen asoy Jen le. Jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Iya, Joko lomba 5.000. Ayo. Ya. Ayo Joko itu 5.000 ki. Ya la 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 la. Mate. Mau wis. Bola-bola jalur satu mau wis. Ya la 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 la. Ya. Oke. Ayo nak. Kemonten dari Bapak Miss kita juga Ibu Sika. Kalau masih ada kembali dikontrol ya. Jangan saya rasa ketinggalan nih. Oh, yo, yo, la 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 la.
Rapi sekarang pun